Sekin wisoli kan lumayan kanggo sanggup kita perkawinan. Oga dingin kang, oga dingin kang. Oh, duh, Mas Jakarambi. Kula arep terus terang ning adepane sampean. Terus terang. Arep terbuka ning adepane sampean. Silakan. Pengen apa sayang? Kinah aja mata kanggo ora enak ya Raden Rampit. Senajan Raden Rampit banget tresna, banget cinta ning Dewi Kandini, tapi punten-punten ya Mas. Dewi Kandini kuwi duwe pilihan dhewe. Wis duwe sang kekasih dhewe. Kang Mas sambarasa minangka sang kekasih Dewi Kandini. Apa? Kula wis duwe pilihan dhewe. Wis duwe pilihan dhewe. Konon. Iya. Toli masalah perkawinan kita priwen. Ayah kumaya urusane sampean. Toli bari nek mesti kudu inget. Sing ngaran wong rumah tangga iku ora kanggo sewulan rong bulan, iya. Kanggo selawase. Bener. Lamun bisa kesampe nini-nini kaki-kaki. Ora usah sampe nini-nini kaki-kaki, khawatir sampe nini-nini kaki-kaki toline pegatan sampe tekan mati. Ingat Raden Rampit, iya. Wong rumah tangga dilandasi suka kelawan terima. Ya bener. Sukane sing jadi lanang, terimane kita sing jadi wadon. Isune sebagai wong lanang suka karo suka. Senajan sampean suka, najan sampean terima, Dewi Kandini sama sekali beli terima ning cintane sampean. Siji masalah alasan karena si Rose duwe calon. Karena wis duwe calon dhewe. Jadi masalah perkawinan kita dibatalkan konon. Batalaken apa maning sirah iki nglamar Dewi Kandini iki nglamare ning Rama ora langsung ning Dewi Kandini lamun sirah kedulen-dulen arep nuntut panglamar wis los tuntutan bae ramane Dewi Kandini. Dadi kaya ngono. Wis ya krungu ya. Baik. Yo oke. Sirah iki buru-buru arep terima kasih. Buru-buru garapan matur kesuwun. Kita sing lamatakan, lamun langkah kita sirek bakal di apa sirek naroto dia. Ya iya, merono nemah. Kita nega orang ilangaken Raden Rampit. Cuman ya kepriwen, ya wis kima aja dipermasalahaken. Kita wong loro pada meduluran baik ya Raden Rampit. Ya ora masalah, ya wis meduluran. Iya nina. Ora apa-apa lo gowo kok. Ikhlas nih, wong lanang. Emang permun kamu aja, menjadi masalah. Silakan. Kesuwun atine legowo. Silakan. Ya wis kulane wangsul ya Raden Rampit. Los wangsul ya los. Kitane bali. Los bali ya los. Bae kitane pli welu dalan. Bujareng kok urusane sapa? Pengen juga antaraken bali. Nah, permasalahan kita artine hubungan dan perkawinan dan tugel. Tapi kan mah urusannya sira pengen balik ya. Anam ralane, anam renene. Pasti beresnya karo duit kan? Ora. Cek kita ke duitnya akeh. Beli. Ari kono? Loh. Imbal balik apa? Kamu cantik ya. Pungpung ning ala sedurunge tangan telah kasih mengumah kasih kenang-kenangan sekali aja lah. Raden Rambit, iya. Aja gawe bingung ning Dewi Kandini. Apa maksud kelawan tujuane sih Raden Rambit? Gulan tempat sing lusi, anggirawang aja kekecos, kambire nang ngure-ngure. Iya. Arti kan 17 plus plus plus. Raden Rambi, tulung urungkan segala niatnya sampean. Ora bagus di rongok kakan ini. Dewi kan ini duduk wabah dan murahan. Raden Rambi. Ya terserah, magar pengorban nurutnya mangga balik lo. Tulung aja dua pikiran si orang-orang. Ya mulai apa pengen balik, kita ini pengen kayak ngonon. Kita ini mau. Eh, wong wadon mana kader paling 5 menit dari menggar, bocah goblok, paling goblok.
koplok. Eh sebenarnya mak aku tukang kuun kesebeng gak kena kecantak digeret digeletak akan kuun ora. Emang Wati. Aduh mangan doge wong kene mesti Mang Wati. Kan gak koyo sepetek sih. Eh lamun dicandak bae Mang Wati kan kok candak kekep. Cuman lah kon iglis Maria. Ai konon indan-indan yang melayu ne santer. Ih kejaket diumpuk tangan sukra ika. Sobut sira mak kon ngomong. Lah dalah kandini kandini no aja santer. Hmm sira najan melayu ne lalakane naga. Mang sawuru sira. Sengaja bakal rapalakan Haji Kujat Ayu supaya bisa mantau berada di sini. Om Haji Kujat Ayu, Haji Kujat Ayu, iya. Kandini, no, no Dewi Kandini, ada santer-santer sayang. Dan siram layuan yang lak-lakan yang dinaga takubak mangsa urunglah siram kandini ayo kandini sepira santri layuan siram kandini bisa saya siram kandini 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 sampeyan tenaga masih nol wakendone cengelan udak-udak sampeyan jarang pasangnya sayang sama mama etna mama yarisi merisi keni ngajak wakendon tek tiburi nanjak gunung temurun jurang gunung dhuwur sampeyan tanjaki jurang jero sampeyan tenjogi sebenere wagendun kugarep dijak tiden ya punten dadi sampeyan iki tandatane marang sembarang ya nggih lap kelingan lap kuting badane auran warang sampeyan ya mangga apa mudah disini aning galakan kabeh para santri uga aning galakan padepokan tujuan isun kang sejati iwal menjabah iki merupakan perintah Rama Guru bawasan jari Rama Guru iki merupakan ujian sing paling terakhir pisan anggone menggapai sawijining harapan atuk cita-cita diberi Raden Disambar mamaku sarang mimiku sampung sangat pengen berubah ngiwal kejabai suningi kongkon pisan anggone ning sawijining alas sing dijuluk asma alas kerangkeng jare ucapin Rama Guru alas rangkeng isu pokok nanggelatik sepinggiring alas rangkeng kakak tujuan yang Raden Sambara iwal kejabat pokok tapa berata ujah semedi masya Allah dado sampean waktu niki
disane jakwa gendon sreni oli tugas langsung.